matake. Dadi macan wis kesel, kepanasan. Enek wong rame ora rame ndelok. Malah rame padu. Ngono ae wae. Putri yo ngono. Genah ngejak golek duit. Enek wong ndelok malah diseneni. Malah orang ngowe duit, wonge malah ngalih. Wis tak resikane awakku. Lah iku nek aku koyo ngene mulih nang omah yo isin no, aku turun dalan. Teh, manuk kok sowo kuwi meneh pedenan itu, Teh. Oh, iki pedenan komplek Banten. Kaya manuk mau gampang ngaceng iki. Oh, manuk lanang. Manuk lanang ngene iki sing wedok angkrem. Sing lanang mesti ngomplek. Manukku kuwi to. Ben nang komplek kuwi ana manuk lanang ya ana manuk wedok. Lah sing dodol kuwi manuk wedok, sing tuku manuk lanang blok. Mergo sing di omah padha angkrem. Nek wong wedoke apa nek manuk itu? Ya enak nupen tapi bentuke ora padha. Sing lanang kaya alu, sing wedok kaya lumpang. Mosok teh sak lumpang. Ya, ora percaya. Aku lo tau tuku. Tuku manuk cengok. Lho, Pan. Kayak manuk Garuda, teman. Kalau kuyur-kuyur iki kapan? Nah, entek no. Oh. Ya, lah dulure wong kuwi rambuté padha, ngidron padha kan. Ayo jajane dindek. Ya. Pun tembak pun tiba kalih apa-apa pun. Ya wis, Teh. Dilawuh. Yo nek gelawuh. Jajan. Sik to, Teh. Lah kok udah dijut ngono. Wis kita gak rene. Tumpang lho ki. Oh diancuk. Malah sing anu kupingku pun goblok kok godak bedel apa ora to? Yo Teh. Nek gak ngono gere. Pite ra utol ki kok. Kesowan iki. Cepet. Kan ngger kene. Wah, goblok mlayu pitike. Kendaraan Mas. Lho kono. Gara-gara kowe goblok bedel ra godak. Yo Teh. Waduh. Lah kok gak iso ilang iki? Lah iki gawe cat apa Putri mang? Iya iki. Maklake. Duh. Iki. Gak iso ngilang mulai piye iki kok. Ya nek liwat tembung aku malah isin. Malah yo metu kebon ngene iki busuk-busuk. Ini kono kok sepi Teh yo. Wope gak ono. Teh, kok ada kimar Teh? Gitu. Tahu. Macan ya. Macan men. Ada bedel. Macan di bedel. Iya. Cocok iki rada gamoh iki kena ditambul iki. Ayo pun. Cepet gocono. Awakku ya, Pun. Oh matake lah kok malah dibedil wong. Bleset, Pun. Pun, ubur. Kan. Can. Ayo. Wis, masak wis mateng. Mandak masak ngene tok kira yo entek ya akeh. Anjen wis barang-barang larang. Masak wis mari. Karek resik-resik ngono. Yuk tak nyapu-nyapu ae. Aduh. Tak tenan toh. Aku dibedil wong.
Bangkit macan tenan. Aduh. Tengku luwe pisan. Oke. Nganopo gitu pisan. Wah. Ini panganan boga yang gini yo. Apa ki? Lah, iki enak sego iki. Duh. Lagi sego diaduk yo apa iki ran lawe iki? Loro lagi dele. Oh, ini bakal tempe munggo. Tempe ngepeng warek. Lah, Alah, wes, mari nek resik-resik. Kayak sarapan. Wetengku wis krasa luwe. Tak sarapan dhisik. Loh, macan! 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 Ben. Nanti macan itu. Mas nanti macan itu. Wah, lo kayak melayu kayak mentek dobol lo kok. Ngawur aku bawa wabot. Cok dewe. Betul, macane lo melayu nandi. Kok kena wong tuwek mbok pisu goblok tenan. Kel, macane mlayu, matamu para roh arek wong bermacan malah kudungku mbok betat. Betul, melayumu wis umur tumbuk Wes, duper. Wegar. Macan! Macan! enak ya wis. Sowan. Jancuk macan sakno gedine mlayune sampai kaya tikus ya. karo ku rono lho Teh. Aku meloro nglimpeng rono. Kaya mang lemayune rono. Rono napa? Rono kok iso rono. Rono lho rono. Ah, wis gak mungkin. Lep ngono ilang kaya siluman kok. Aku sampai. Jancuk kentut ya, Nuk. Kentut to, Teh? Awakmu ketolone gak iki. Dus iki. Lah, sing ngomong dhewe kuwi to. Ampun. Piye? Piye? Wes ngono ora usah geger. Pancet geger wae rono sih. Ayo. Ora sida entuk tambul iki. Selamat. Nanti wawang ngomong. Cuk sorone. Mus, kadung awakmu tak odro-odro, jate entek akeh. Aku lho gong balik modal, kok kowe malah wis minggat. Terus ning ndi nek ku golek iki? Cang! Golekane.
pasrah golek kowe sikilku kusel sak desa sak ubengi pangarep petuk titenono kowe aku semoh bocah kerja sama maneh pas tekor awas ae retuk loh Mbak Sri Moah Dek Putri. Mbak Sri sampean semerep macan Maaf, Dek Putri. Kula nembih medalke omah. Kula mboten semerep macane jenengan, Dek Putri. oh ngoten nggih Mbak Sri Moah lah jenengan badhe teng pundi to Mbak Sri Maaf, Dek Putri. Kula ajenge budal dugem, Dek Putri. Astagfirullahaladzim Mbak Sri lah jenengan kerudungan 2 meter loh masa arepe budal dugem Maaf, Dek Putri. Maksudnya dugem niku duduk bergembira. Maem seblak bersama, Dek Putri. Maaf. oh berarti jenengan pencinta seblak nggih Mbak Sri kula niku nggih remen seblak Mbak Sri tapi sing pedes Maaf, Dek Putri. Kula mboten seneng seblak pedes. Regine nek maem pedes sulit kula panas. oh alah loh lah niku macan kula Mbak Sri Mbak Sri Jane uang kok patung. Tapi kok kaya uang. Tapi kok kaya patung. Rek, Reni ya toh? Iki jane patung apa uang ya? Delok ento. Oh, patung iki. Patung kan iki. Waduh, iki macane mang. Sok mawur iki patunge Mbak Demo kok iso. Lah, ngeyel lho. Iki patungnya ya iki. Kadang-kadang tembake silite yo. Aja pen ngawur rek pecah kabeh senimbang. Ngawur patung kecil. Aja. Alah, apa sih jolane, Cek? Tuh. 2. Ampun, aku timus, aku timus. Iki sing bolak-balik dari apa, Bud? iki nu timos macanku mikir sih alah kanok panggah he